karep sampean pripun? Yen ngono kuwi ora gelem bali. Mboten. Yen ngono kuwi wani karo dewa. Mboten ajeng wani. Ning kudu dewa ya iso nuruti karepe Bagong. Ora men kudu karepe sampean sing dituruti. Niku kudune ora adil. Sampean niku piyai nang dhuwur, lenggah nang dhuwur. Sampean ya iso kudu nuruti kawula cilik kaya kula. Kula tak nuruti kekarepan sampean. Niku jenenge imbang. Ora sampean tok sing dituruti, ning sampean ra nuruti karepe kawula cilik. Niku mboten apik. Niku ora iso manunggal. Ah, pinter tenan beda. Ah, apa kowe? Plembungke sisan kowe. Ha. Dewa arep diplembungke ora kecekel dope. Goleki aja. Ngerti aku dope padake. Angger cah semono ki dope mesti cilik. Yen ngandika magawe Branta Iki kok malah salah alamat. Salah alamat piye? Sirku sing tak kon rawuh ki dewa kok iki malah tuyul. Tuyul dengkul maksudku ki dong ora ya, Gong? Hah? Iki isang Hyang Pikulun Bathara Antarada. Wah, dewa ta? Dewa, lungguh ngisor. Wah, dewa ya ana sing elek. Ana. Pamane dewa iki bagus kabeh apa piye? Dibageke. Apa sing dadi penjangkamu wis kelakon kok. Dewa iki rasah kowe nglakoni tapa dirasani nek niatmu apik dewane mesti rawuh. Jenenge sapa? Pukulun Kanika Putra. Sing gampang wae Narada. Narada? Pukulun nganggo pukulun. Pukulun? Kok pukulun wonten ing wana? Bombong wirayang mriki. Pukulun Bathara Antarada. Kula ngaturaken sembah pambekti kula konja Bu Kulun. Ah, kencang warudayang lak wong. Kok malah ngendang terus? Ora. Sebutane ngono kuwi. Ah, jan musuh Bagong iki nek ora tatak atine mesti rontok mau-mau. Pak Pong iki sebutane dewa, sebutane Pukulun Bathara Antarada. Wah, kula ngerti tak tundang. Iya, Bagong, slamet tekaku ning Sambikala. Kita ngaturke bekti ulun tapa pangestu ulun tampanana. Kula pun ulun ya, Tru. Ulun ki wah iki angel rek iki nek ndelaki iki nek SDM rendah ning dhek sing SDM rendah dhewe. Ulun ki aku. Wo, kowe ulun, ha Tru? Lho, aku ya ulun. Wah, kowe rombongan ulun. Berarti kowe karo iki padha sak geng. Ora. Ulun ki aku, kowe iki kita. Oh, kita iki ora akeh. Ora, mung siji to? Mung siji. Nang nggih Pukulun. Kula tampi akarya bombong raos sing manah ulun. Andadosaken Suka Marwata Surta raos sing manah ulun. Dipun sekecaken lenggah kita. Kusik. Sing nganggo basa kita karo ulun ki mung jeneng ulun. Lah nggih. Kula nggih ngertos. Iya ning kita ora sah nganggo. Wah wis ditukokke kok ora dienggo. Aja ngono Bagong, aja gawe bingung ulun ya Bagong. Ya wis ngono kuwi wae ya. Ah nek ngono malah jelas. Pukulun ngaturaken bekti kula kunjuk. Ah iya nala gareng ulun tampa. Pukulun ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Petruk ulun tampa pangestu ulun tampanana ya Petruk. Kula pun dinggo jimat paripe gayaran ing kasantosan. Wonten menapa kita rawuh wonten ing ngarsa ulun Pukulun? Ben mengke wae ngono. Aku cah cerdas e. Ha iya. Bener ta? Bener wis. Pukulun ngaturi prasaja kaliyan panjenengan ulun. Indra piye iki? Iya lali Bathara Indra. Bagong piye? Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bathara Indra. Iya, ulun tampa. Pangestu ulun tampanana. Oh nggih. Wah mesake sampean sakniki dhewe we. Lho, dhewe piye?
Saplose Dono kali Kasino mati niku. Indra pun mboten main film. Sabar lho, Ndra, sabar. Bagong iki pancen bocahe kaya ngene iki. Nek ora tatak tanggo-tanggon atimu, mungsuh Bagong iki ketekuk-tekuk kowe engko. Iya Bagong aku ijen. Oh nggih, nggih. Damel grup meleh. Ora. Wis ora Bagong. Wah nggih sampun. Kita atur bekti Ulun Tampa pangestu Ulun Tampanana. Kula pundi enggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Wonten wigaton menapa pukulan Bathara Trada panjenengan kita pukulan rawuh wonten ing wana mrepeki anggen kula nglakoni tapa brata semedi maladining. Ha iki ngene Bagong. Nggih pripun? Prapta ulun kuwi ora saka pikajengan utawa saka karsa ulun pribadi kuwi ora. Nanging ulun iki diutus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah supaya mrepeki lawan jeneng kita. Sinten niku Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah? Bathara Guru. Hah? Bathara Guru. Jare guru kok Giri Pratingkah? Jenenge akeh, blok goblok. Jenenge pirang-pirang Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah, ya Sang Catur Boja, ya Manik Maya, ya Jati Murti, ya Purwakanda lan sak piturute kuwi jenenge akeh. Sapa kuwi? Bathara Guru kuwi. Berarti nek ditulis nang ngarep omah dawa banget ya, Tru. Ora usah ditulis. Kae lho ana tulisan lurah titik-titik ngono kae nek Bathara Guru kan dawa banget. Wis to ge dibageke tak keplak mutar iki. Kowe iki dewa tok sepelekke. Dewa cilike. Ming semono wah aja sembrono. Dadi prapta ulun iki diutus Sang Hyang Bathara Guru. Oh, berarti sampean asisten guru. Ya wis sakarep kita nggih kita omong. Ngene ya Bagong, pripun? Ulun jarwani ya. Saploke kita nglakoni tapa ana ing telenging wana iki, ngerti ya? Yen to kayangan kuwi ora tentrem. Lho. Sebabe kaprebawan kelawan jeneng kita nggone nglakoni tapa brata ning telenging wana wasa. Wekasan kayangan dadake gara-gara. Gara-gara itu manduk ning kayangan wekasan dadake para dewa, para dewi padha nungsang kuyang budal bingung. Laku jantrane merga ora kuat nampa hawa panas ingkang timbul saka nggon kita laku tapa brata. Mula tulisan Hyang Jagat Giri Pratingkah utusan karo panjenengan ulun tedhak ana ing Madyapada mrepeki kelawan jeneng kita Kulup Bagong. Ing atase jejering kita ki mung Panakawan, ming batur, ming kawula cilik nanging bareng Sekung Subrata nglakoni tapa brata. Wah, lah kok gedhe dayane. Wah, nggih. Nggih pukulun. Lajeng keparengipun pukulun Bathara Guru utusan kalih pukulun Bathara Trada rawuh wonten ing wana keparengipun Bathara Guru kados pundi? Ha iki ngene, kita didhawuhi supaya leren nggone tapa. Aja nglakoni tapa ana ing lengkeng gunung Mahameru iki lan ana ing tengahing wana Bombong Wirayang. Dawing Hyang Pukulun Bathara Guru, kita kinen bali marang Karang Kadempel. Kita kinen bali marang Karang Kadempel. Kula, iya. Saniki, dina iki uga kita kudu bali nang Karang Kadempel. Merga nganti kita terusake nggon kita tapa, wah, kayangan ki morak-marik merga saka daya kita nggon kita tapa. Kula ya gumun lho, ing atase kula niki mung kawula nglakoni tapa brata, mongko nek kula tapa ya ora pati serius. Kula niku tapa ya sok mangan kacang, ya sok mangan kuaci, nek kira-kira ngelih ya golek bedolan tela. Lah kok iso dadi geger kayangan niku nek mboten kebangetan dewane ora mboten mungkin to. Lho kok kebangetan dewane piye? Lah nggih no, ming sak kula tapa kok kayangan dadi geger. Lah kita ki jane tapa ki sedya kita apa to? Apa gunane dewa kok ora ngerti atine menungsa? Gong. Sabar kowe iki ngapa to? Menengo. Yo nek cah cilik ngene ora getak-getak tuman wae, yaene kok kelitian. Sesuk sekolah kok laene malah dadi wayang barang. Wah, jane iku ki nek ora jembar atine wis kawake bocah iki. Rabekno. Lho. Malah kon rabekke ora. Ha, kita apa ki janjane sedya kita apa ulun tak takon. Lah kula niku dewa mboten ngertos. Ulun ngerti, ning kula kepengin nyuwun prisa lan jeneng kita. Yen ulun ngerti kok ulun batangake dhewe iki tegese ulun kok ngasake marang diri ulun pribadi. Oh, ngoten. Jelase ngoten. Oke, ora masalah.
kula niku tapa niku nggadahi gegayuhan kepengin bangun desa nata negara. Paham? Ya. Sak banjure mpun ming niku. Ora, kita aja nyingetake. Kita aja ndelikke. Kita duwe gegayuhan liyane. Sing luwih wigati Karang Kadempel niku kelangan Semar. Semar bapak kula niku lunga tanpa ninggal layang napa tanpa pamit kali anak-anak. Kawula ditinggal. Nah, saniki kula tak wangsul. Kula tak bali ora masalah. Ning kula tak takon karo sampeyan, Semar teng pundi? Nek dewa ora nuduhke teng pundi dununge Semar, alah dhewe sampeyan dadi otak plotroke katoke. Hei. Sembrana ora karo dewa kok sapenake dhewe. Ya men ora digetak ngono ndak. Kalah getakan sik aku. Kudu tak getak sik. Bapak teng pundi? Lah nek kita takon Semar menyang endi kuwi ulun ora ngerti. Nah, gunane apa dadi dewa? Ana apa dadak akon aku bali bareng? Ora ana gunane wis sampeyan dadi dewa. Dewa ngakon Bagong bali saka wana bombong wilayah. Nek sampeyan tak takoni Semar ning endi kok sampeyan ora ngerti. Lah ulun ki ora ngerti tenan. Ha gunane apa dadi dewa? Wah, waduh modar iki. Indra piye? Indra aja ditakoni lagar syuting, ya Indra. Iya. Yen Bagong ki nek karo wong sapa rumangsaku nduk Bagong karo sapa ora kuwalat. Bagonge waton ledan ngono kuwi dadi apa-apa ki tawar. Apa kok mung dewa jaratane tak uyuhe ora apa-apa kok. Mung dewa. Santen aku. Pun mang takon. Kok mang takon, mang wangsuli. Bapak nendi? Wah, trondolo tenan iki. Lah iki ana dewa kok kerepotan. Ora repot ning takon sak nyatane. Nek sampeyan iso ngandhake Bapak, Bagong, Bapak neng kene. Sampeyan mang terus Nyerlok kula. Lho. Dewa kok Sherlock modern kok dewa ora ndek HP nggo ngopo? Oh iya. Kula paranane bapak ulus bapak ayo kondur. Ayo nata desa mbangun negara. Karo aku Pak ning aja lunga, bapak kagol perkara apa? Mengke nek bapak gelem kondur kula ya tak bali. Nek kula bali bapak ora ana niku teng atine sedih. Ngopo, Gong? Mangan kewan nih. Ora apa-apa dilek wae. Ora apa-apa dilek. Antes yang lho aku bareng kok dinesoni ora. Ngoten, kula tak wangsul, tak bareng karo bapak. Nek dewa ora nduduhke bapak, mbok sampeyan gruduk wana bombong wilayah. Sak dewane kon teko kabeh nang kene. Bagong ora bakal mingset sejangka. Lho, nek ngono tegese kowe wani karo dewa. Lho, wis bongok-bongokke mau kok dikira ora wani iki piye iki? Iki genah wis wani kaya ngene iki. Wah. Wong cocok ditanang omahe. Papak pong ngono kowe. Papu bong. Awakku mun kaya dadi ora kuwalat ngono lho. Nanti loko tenan nek carane kaya ngene iki, Jan. Ha iki terus aku lagi golek-goleki bapakmu nendi? Ha bapak diatur kondur sik teng Karang Kadempel. Nek bapak mboten kondur teng Karang Kadempel, yakin kula ora bakal bali. Lah nek kita ora gelem bali, ula ning ngruda paripeksa. Weh, kena pasal kowe. Lho. Pemerkosaan itu dilarang oleh negara. Ngruda paripeksa kuwi padha karo pemerkosaan. Bagong rasa tok perkosa. Aku pasrah. Lah. Padha wae ora kok malah aku pasrah ora. Ngono. Ngruda paripeksa karo Bagong nuwun sewu. Rawe rantas malang tak putung. Mbangane Bagong kelangan bapak, Bagong ora iso sida mbangun desa nata negara. Gunane apa kula urip teng alang padang nek ora migunani tumraping wong liya. Ora ana gunane. Amba ulung kula modar cemplungke kawah candra dimuka kaluan ring ngrasake mbangane urip. Ora ana gunane uripe Bagong dienggo wong liya. Ora ana gunane Bagong urip ning alam padang pukulun Bathara. Sapa kowe? Ah, lali kok. Aku krungu keploki dadi lali. Krungu keplok dadi lali. Sapa, Tru? Kaneka Putra. Kaneka mawarna-warna. Kaneka Putra. Kaneka Putra. Ya Bathara Antarada. Jenengmu pira? Lho, oke. Sapa kowe? Lho iki kepiye to wis geger kaya ngene kok dadak takon jeneng.
Aku iki gek ngomong kok. Nek wis bengok-bengok kaya ngene kok ora ana tindakan bablas. Niatmu piye? Nek arep gawe Bagong Bali ora gelem ya sampean gek nesu, ngono ya. Wah, tutuk sepatu sisan kowe. Nyine sepatune tak sepatu kok gelutuk sing duwe karepe piye? Endra, wonten dawuh iki Bagong piye kaya ngene iki Endra? Menungso ora tatanan parusmaning jajaran sukertane bawane iblis lan Bagong. Nun. Kowe ngerti? Iwang Pikul Narada kuwi sapa? Maksude? Iwang Pikul Narada kuwi sembaning para dewa. Kami tuwaning dewa. Oh, modin. Udu. Kami tuwaning dewa kuwi dewa sing sepuh dhewe. Selagine para dewa wae wedi karo Iwang Pikulun Bathara Narada kok kowe nyamah marang asmaning Iwang Pikulun Kanika Putra. Apa tegese kowe bakal ngembari marang panguwasaning para Jawata? Boten ajeng nyamah. Ning nuwun sewu, kabeh niku kudu ming sak traju. Nek akon wong mule kula dikon bali niku gampang. Kula bakale bali, ning kula ya iso ngaturke syarat. Kula ya dikeparengake ngaturke syarat. Syarate waton dewa iso nemokke Bapak Semar, kula tak mule. Yakin kula ora arep wani karo dewa. Nek Bapak Semar ora ketemu, ten kula ya ora gelem bali. Yen kowe ora gelem bali kowe wani karo dewa. Nuwun sewu apa dewa ki ora entuk diwaneni ya. Apa dewa ki ora entuk diwaneni? Dewa ya menungsa lho, Mas. Dewa ki mung ora kedunungan pati ning iso ngrasake lara, isih iso mangan, isih iso ngombe. Dewa ki dadi kapercayaning sing gawe urip nggo niti priksa marang mobah musing para titah. Aja dianggep dewa iki dhuwur dhewe derajate terus menang idak-idak wong cilik kaya Bagong ngene iki. Wah, aku kok merinding to. Lambene turah kok wis aku yo tap-tapan terus. Ngono. Do mundur nek ora wani, ora usah do melu-melu. Lah, kowe nanti aku ora arep lunga. Iki bungkusanku. Arep do dibuka enake iki nggo sangu ta apa e? Topo kok nggo panganan ana molen barang. Ngeleh. Ngeleh ora. Ora dipangan lho, ora. Ayo teruske. Lho. Iki rumangsaku aku malah bingung musuh Bagong. Yen ngono kowe ora gelem bali. Mboten. Yen ngono kowe wani karo dewa. Mboten ajeng wani. Ning kudu dewa ya iso nuruti karepe Bagong. Ora mung kudu karepe sampean sing dituruti. Niku kudune ora adil. Sampean niku piyais nang dhuwur, lenggah nang dhuwur. Sampean ya iso kudu nuruti kawula cilik kaya kula. Kula tak nuruti kekarepan sampean. Niku jenenge imbang. Ora sampean tok sing dituruti, ning sampean ra nuruti karepe kawula cilik. Niku mboten apik, niku ora iso manunggal. Ah, pinter tenan kowe. Ayo apa kowe? Plembungke sisan kowe. Ha. Dewa arep diplembungke ora kecekel dope. Goleki aja. Ngerti aku dope padake. Angger cah semono ki dope mesti cilik. Wis ngoten niku adile. Saiki ngene, kowe gelem bali apa ora? Mboten. Kula gelem bali nek Semar ya bareng bali nek Karangkadempel. Nek ora gelem bali aku ingkang ruda paripeksa karo kowe. Nek kula diruda paripeksa carane cacing niku kepidak menungsa ngulet ora ngrasake lara. Ning butuh males karo sing midak. Monggo cacing niku ora ndek perasaan. Nek sampeyan ajeng mula sara karo Bagong, kula menungsa. Kula niku titah dimenehi perasaan. Nek nganti kula ngrasake lara, nek kula males karo sampeyan, sampeyan aja lara ati. Metu njaba. Piye? Metu njaba. Piye kuwi? Dewa kok ora tanggung jawab. Mulane aman-aman bae wong tok-tokke njaba. Kaya ngono kok dewa lho, agi aku ora metu njaba. Kowe dewa metu njaba. Sendra metu iki rasa dadakoke kula ngomong kula nututi karo sampean, Pak.
Kowe nantang dewa ngono kuwi apik apa piye? Kowe iki amang-amang nyawa uripmu, Gong. Kowe padha karo anguk-anguk Kawah Candra Dimuka lho. Kowe kok nantang karo Bathara Indra. Bathara Indra ki sapa? Ambo. Kok takon aku? Aku ora tau ngurutke silsilah Bathara Indra kok. Nggo ngapa? Bathara Indra ki putrane Bathara Guru sing nomor 4. Ngono. Nek kowe wani karo Bathara Indra, nek nganti Bathara Indra ki ngajak kanca-kancane ruwang-ruwange dewa ngeroyok karo kowe piye? Mongko ana dewaning geni, ana dewaning banyu, ana dewaning angin, ana dewa sing tukang jabut nyawa. Aku ora wedi. Wis ta? Lah padha ngruyuk karo aku ora masalah, Tru. Tenan kowe ora usah kuwatir karo aku, santai wae. Santai. Tak pethone nek kowe ora gelem ngewangi tak pethone dhewe. Wis ta? Kowe siap-siap wae gareng bedah bumi. Lho. Petro ngabari tangga separo. Kon ngopo? Omong nek aku mati ngono wae. Aku iki wani kok pamit mati iki njur kekuatanmu nendi? Nek ya kuwi. Nun sewu ora ana ala tumama ning becik. Wis to, yakin. Kuwi kaya ngono kuwi digondheli wae. Ngono. Wong tumindak ala ora bakal tumama ning becik. Wis to. Dadi aku tumindak kaya ngene iki aku mbelani karo bapak, aku mbelani karo kawula Karang Kadempel, mbelani karo kawula negara Ngamarta sing pengin tak tata lan kepengin tak bangun. Mula tak anggap niatku ki apik. Nek dewa mudhun ngagro-agro kekarepane Bagong ki padha karo dewane sing arep kisruh karo aku. Lah saiki mung kari gumantung lehmu nintingi sing bener sapa, sing luput sapa. Kowe saiki wong tuwa iso milahke. Nek sing tak arani bener aku ora usah kuwatir, bener ki ora bakal kalah. Ya sak karepmu ning aku ora ngewangi. Aku ora butuh tok ewangi kok. Kowe iki ora ndek kekuatan. Wis tanganmu ceko, sikilmu becik, matamu kerok, matamu kuwi. Nek kakane kok matane kira ora. Ora, kowe iki ngewangi lho ora ana apa jenenge iki, apa undakane apa-apa. Lah nek Petro kuwi ngewangi karo ora iki aku rumangsa ana kekurangane. Kowe ngewangi ra, Tru? Aku wedi karo dewa kok. Hah? Kowe aku wedi karo dewa. Alah dene le gagah. Wani ngeplaki sirahe bojone. Nek karo wong padha-padha lanang kok ora wani. Kok ngono kok. Walah. Ana tuku daster kono. Gek rok-rokan wae ngono. Karo dewa kok ora wani. Kowe wani apa, Kong? Sing tak wedeni apane? Terus iki piye? Tak wethuke, ora usah kuwatir. Kowe do ngaso ngono. Ya. Ngaso ya? Ya. Engko nek kowe mati, aku gotong nggo bali. Oh iya. Ngono wae pakaryanmu. Nek aku menang kowe melu glelek. Oh iya. Penak ta? Heeh. Ora rekoso terus kepenak lekmu tumandang. Ya. Kono gareng mulih kono. Nek kowe mati, wis ora usah mikir aku mati. Wis to, ora nek mati. Aku nek mati yakin wis to, wis ora usah kuwatir. Ora tekan 40 lekmu nyameti. Mergane hitung dinane kowe wis nusul aku ring. Dengkulmu mlacak. Ngedeg-degi senengane. Wah, tratap aku ora. Ya sing ati-ati ya, Kong. Wis ora usah kuwatir, pethoke diwadengane terus. Ya. Ngantos paripurna anggen kula nampi sabda pangandika paduka menika boten paling kados dene sowanipun Bagong. Atmajanipun Ki Lurah Semar Badranaya.
jagat wasaning putra wayang karo jagat. Mbok menawi Bagong sowan menika pancen dipun utus dening tiyang sepuhipun Yayi. Tumuten katimbal menapa pigatosipun Bagong dene sowan wonten Garing Amarta. Koko Prabu Kasricakna ingkang prayogi wonten ing nadaning Dakulaya. Kawono Yayi, sampun boten kirang sreca. Ana kawan Bagong padha kanirarja sapraptanira ana kawan Bagong Nonamet pasang Kalimantabek tinebena iki ladune Demawahing tawang towang sinuwun linepatna itulah manu kepareng kula maturaken sembah sumungkeming pangabekti kula punja Raharja saklakumu nering sambikala tebih saking Rubeda sesuk meneh nek sowan Alindra aja mung nganggo kathok Bagong sing nganggo tata krama, sing nganggo sopan santun. Niki wau jane komplit sandangan kula ning dadak mandhak lapangan munggahke panggung. Mengkono Bagong. Nggih wonten acara merti dusun. Kok ora wiwit-wiwit kula mampir ndelok niku Allah lho kok guri kelirok geger. Jebul nang mboten wonten kula. Iya Bagong. Nggih. Ngono to Bagong. Kasinggihan monggo gremes kula terus lambi kula uculi kula pepe teng mriku. Lah kok ora tok gawa pengko nek ilang. Lah sampean ngijoli. Mengarep golek sing anyar mekaten sinuwun prayoga nunggu sampun boten kirang sekeca kawan Bagong padha raja sapraptamu sinuwun Darawati iya Bagong nggih pangestunipun sinuwun Kresna wilujeng lampah kula bekti kula kunjung nggih sinuwun iya Bagong pangestuku tampan ana para kawan kula pundi kok jimat paripe dayanana ing kasantosane mira ora sang nganggo ira. Oh nggih, kebablasan. Dadosaken kasangkusaning lair batos. Yo nggih, sampun mboten kirang sekeju. Para kawan Bagong Badraraja sapratamu. Ndara Werkudara. Yo. Wilujeng den bekti kula kunjung. Yo prayogana. Nggih. Yen dudu kowe tak kira ora bakal entuk munggah ora Datulaya. Ing atase kono kawaning Pandhawa munggah minganggo kathok. Nek gandeng kowe kono kawan Pandhawa mesti diwenehi palilah karo para nayaka punggawa sing jaga ana ing sakjabaning rangka. Lho nggih, aja wedi kali kula abdi kinasih. Yo, prayogana. Lho nggih, Bagong Raharja sapraptamu. Ndara Janaka. Iya Bagong. Wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Iya tak tampa para kawan. Bagong Badraraja sapraptamu, Bagong Badraraja sapraptamu. Wilujeng Ndara Kembar, bekti kula kunjung. Iya Bagong pangestuku tampan ana. Iya Bagong pangestuku tampan ana. Lho nggih, sanget anggen kawula pundi. Yem kowe ora mbagake apa yem? Tobat iki ora Bagong wilujeng pangestumu apik. Saya lemu kowe. Inggih. Dos pundi kabaripun apik, sehat asih ya wis ora kekurangan apa-apa ya mung kurang nandang pangan. Nggih. Adimu ora mbagake aku. Mas Bagong kalakuran wilujeng rawuhipun. Pangestumu. Slamet aku dicilekke awake ndak ana lara jantung. Wong anggere lemu-lemu gajihe kon nutup peredaran darah. Jantungmu ngrekoso. Saiki monggo ana virus, nek wong lemu-lemu nek kena virus corona. Inggih. Wis rombongan corona lho. Derek. Lho kok rombongan corona. Corona ya komando rondo anyaran. Boten kula tetep setya bekti kaliyan Sing Mahrula. Bagus, ngono kuwi. Sing jeneng wanita iki jarang dosae wani ditata. Ada? Nggih. Kudu wani ditata karo Kyai Kakung merga wong lanang nek do ngarani Gusti Allah katon ngono wae. Tangan
anakane sing gawe urip. Mula wong wedok nek nganti wani karo wong lanang dosane tumpuk undung. Ora ana pangapura. Inggih. Nggih, wis paken dawuh. Aja sok wani, diblonjo pira-pira manut. Aja sok protes. Nggih. Wani karo wong lanang diasap. Punakawan Bagong. Wonten dawuh sinten? Ana wigati apa dene sira sowan mangka tanpa tinimbalan? Apa saka awakmu dhewe, apa saka diutus dening bapakmu Semar? Sepisan kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekol salawun. Kowe iki nek ora iso basa iki rasa sok basa. Tebah Siti Sekol binung teling ron klopo. Maksud kula ngoten niku. Tebah Siti Sekol binung teling ron klopo. Apuren to. Ambok bilih wong telepan kula nggen kula munjak sampun sinuwun Prabu Darma Kusuma. Ora dadi ngopo Punakawan. Matur sembah nuwun. Ingkang sepisan kula menika ngaturaken sembah sungkem gandeng sambut dipun tampi. Angka kalih kula dititipi Bapak Semar ngaturaken sembah sungkem kalih Ndara Puntadewa. Yo Bagong tak tampa. Angka 3 kula dititipi sembah sungkem kalih Nala Gareng Kang Mas kula. Yo tak tampa Bagong. Angka 1 kula dititipi sungkem kalih Kakang kula Petro katur sinuwun Prabu Puntadewa. Yo Bagong tak tampa. Angka salajengipun kula dititipi sembah sungkem bojo kula. Iya Bagong. Nah, sakwise sungkemipun garwanipun Mas Gareng kula trinampi. Iya Bagong tak tampa. Garwani kula pancen diutus Bapak Semar. Dene angka 2 kula duwe sedya pribadi kali sinuwun Prabu Puntadewa. Ning sing ajeng kula aturke niku sing wigati riyin menika kula dipun utus bawang suli karo Bapak Ming Mendel mawon. Terus kula sowan, jane ana ngapa to, Pak? Nek Gareng Ngopo Bagong? lebon depan cilik-cilik niki lho. Mula cangkeme aja nggowo. Ukurane wis semene karo ngene. Kula matur karo bapak, jane bapak iki nek ngomong. Bapak iki sebabe ngopo kok meneng wae. Ngene ya Pak tak kandhani. Nek bapak biyen iki gula mentah anak. Aku ijik cilik, Gareng isih cilik, Petro isih cilik iki dadi tanggungane wong tuwa. Ning nek bocah-bocah wis do mentas kaya ngene iki kudu bocah sing duwe tanggungan nanggung uripe wong tuwa. Mongko kala-kala bocah saniku ora duwe perasaan kaya ngoten niku. Malah kadang kala kon ngrumat wong tuane wae, kono rumanten aku sibuk. Aku ora sempat. Mongko wong tuane wis ra iso mlaku lempo nek ndi dadak digendhok. Oke bocah sing ra gelem ngrumat wong tuane kaya ngoten niku oke. Lah kula aja nganti dilokke kaya ngoten niku arep bapak kula niku wis tuwek. Nek duwe kekarepan ya kudu kula minangkani. Iso ngluluske gegayane bapak. Wis Pak, wis ndika. Bapak ki wis tuwa, nek dipinginan apa-apa sing tok jaluki iki anak-anak. Nek bapak ora gelem bloko karo Gareng karo Petro saiki bloko karo anakmu Ragil. Bapak pengen apa? Bapak kepengin gayane apa? Saiso-iso anak mituruti karepane bapak. Nyeneng-nyenengke karo bapak. Wis. Sekawet bapak awen bapak. Sareng kula cedhaki, kowe semau ora Pak, mek tempile. Lah jenengane karo wong tuwa kurang ajar. Mana mboten ngoten Semar ngeyel. Terus Semar ngematke kula. Terus sirah kula dicekel, cek. Pancen anak sing ngerti dhewe karo wong tuwa iki ming kowe kok. Gong. Gareng kae tuwek ning pikirane mlengse. Petro kae wong tuwa luwih tuwa saka kowe ning pikirane ora kaya kowe. Ya ming kowe sing marahi bapak ki dawa ususe. Dawa umure. Nggih Pak, kula terus bingklu. Iya Bagong. Aku ki jane duwe gegayuhan gong, gayuhan apa to Pak? Aku ki rak urip ning alam donya iki dadi tukang ngomong. Babi sister. Apa? Babi sister. Werkudara genahno kuwi. Arjuna genahno mboten nggih mawon. Niki lho sing tukang ngomong lho.
Ya udu babi. Baby. Kresna kok muni baby. Ya aku. Do tak pancing do metu. Bapakne tukang ngomong, bapakne iku nek gelem dadi dewa teng ngayangan iku wis mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda. Ning bapak mboten kepengin dadi dewa. Uripe pancen dienggo ngomong para satriya-satriya sing ateken ati suci, pepayung budi rahayu. Kados to para Pandhawa. Mula bapak ngomong Pandhawa niku senenge ra jamak-jamak. Napa bapak tau njaluk unggahan bayan? Mboten tau. Bapak njaluk kepengin urip sing murwat? Mboten tau. Bapak uripe kere ya dilakoni, bapak uripe rekoso ya dilakoni. Ning sebab apa kok bapak niku betah ngomong Pandhawa? Mergo bapak niku seneng srawung karo wong apik, seneng srawung karo wong becik. Ana tetembungan saapik-apike wong nek kleru srawunge srawung karo wong ala mesti katabetan watak ala. Ning sak ala-alane menungsa nek seneng srawung karo wong becik suwe-suwe dadi wong apik. Kan? Iya, bagus. Nggih. Mula bapak niku biyen tekan saiki sing disrawungi Nalendra satriya sing ateken ati suci pepayung budi rahayu. Kados to Prabu Rama ana maling. Sok lho, sampeyan jenenge mungsuhe dasa mung kaya apa? Rama Wijaya. Heeh. Rama Wijaya kok nganti dadi lagu ana Rama ana maling. Rama Wijaya lan sak turu-turunipun kula niki ya ngerti karo bapak. Lah sing suwe dhewe niku ngomong Pandhawa. Wiwit Pandhawa kucung nganti gelung. Wiwit Pandhawa cilik nganti gedhe, wiwit Pandhawa jabang nganti slaprak. Bapak ngomong karo Pandhawa. Mergane apa? Bapak niku seneng nek cedhak karo wong apik. Iya, bagus. Bapak niku ya mikirke negara Ngamarta. Terus biyen negara sing apik, sing becik. Negara Ngamarta iki negara sing gemari palojinawi. Negara Ngamarta iki dumadi saking pirang-pirang pulau iso nyawiji dadi siji. Ora ana rasa regejegan, ora ana rasa padha padudon kabeh ayom ayem tentrem. Ning kok saiki Ngamarta kok beda karo biyen ya. Bapak ngendika ngoten niku. Ngamarta saiki ngendi-endi padha regejegan ming perkara sithik kuwi padha antem-anteman padha gelut. Pun. Lah iki nek aku ora temandang karya Ngamarta iki engko remuk nek Ngamarta remuk aku sing diseneni para dewa. Mula aku janjane sesasi ora kepengin ngomong iki aku mikir kepengin bangun kayangan. Bapakmu nggih yen ngono bapakmu bakal bali dadi Jawata. Mboten. Bangun kayangan niku mboten bangun mapan sing magrong-magrong dumadi saka Jamrut Hermuti ora gergene Jamrut sing tira hergene. Ning bangun kayangan niku bangun jiwane para kawula sak negara Ngamarta supaya uripe kados dene wonten kayangan. Kayangan niku tebih saking regejegan adoh saka memungsuhan, anane ming nikmat mupangat adoh saka syukur sakit, gemah ripah ayem tentrem, manunggal tetunggalan tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Nggih. Lah terus kok bapak meneng wae mergo syarate angel. Syarate napa, Pak? Syarate iki aku kudu ngedhep pusaka. Pusaka Ngamarta 3 cacahe. Apa wae Bagong? Siji. Tumbak. Wah, apa ya lali aku. Tumbak Bahu Lindeng. Aku iki gobloke nang kene lho. Jane aku wong sregep ning kelingan ora iso nyimpen tembung tumbak para welang. Nah, tumbak tempe kara. Para welang. Tumbak para welang. Payung otak. Tunggul naga kalih sijine Pustaka Jamrut Putri. Ya ora nata. Wah, dialan cempongan ning kraton.
Orang ora apa jamus kok jamrut. Jamus Kalimasada. Mula sowan kula Sang Prabu Untadara menika ing sepisan inggih menika nyuwun ngampil pusaka 3 tumbak karo welang payung Tungganaga pustaka jamus miyang jimat Kalimasada niku ajeng kula boyong teng Karang Kadempel dadi syarat srana bapak anggenipun bangun kayangan. Yo Bagong banjur kowe mau matur wigatine apa dene kowe duwe niat pribadi kelawan aku. Nah niku cekaos mawon kula nyuwun kawelasan. Tegesipun kula nyuwun dana prabeya ngoten mawon mboten sah diubeng-ubengke. Ya wis mengko gampang Bagong. Nggih. Ora Udara. Piye Dimas? Aturing Kyai Semar lumantar Bagong iki mau miturut kowe piye? Yen miturut aku gayane Semar mau apik, gayane Semar mau luhur. Mulih pancen bareng kakakku ikhlas lan aku yo nyarujuki. Pusaka 3 negara Ngamarta, payung Tungganaga, tumbak karo welang, pustaka jamus jimat Kalimasada. Paringna maring Semar lumantar Bagong. Diwen Semar bangun negara Ngamarta wimbane urip maring kayangan. Luhur teman gegayuhane Semar Badranaya. Menawi ingkang rai semanten ugi kok ora mboten nampa kula arep pisan. Nanging menapa dados ngendikanipun Kakang Mas Yudi Marti kula matuk Iwan Sarujo Prabu. Semanten ugi kula Prabu. Kula ming dados gayanipun Kakang Semar menika sae monggo paduka pareng maringaken pusaka 3 menika. Paduka pareng maringaken pusaka 3 menika kala wau kok Prabu. Bagong Wonten dawuh kabeh para Pandhawa wis sarujuk ana kawan. Lega ati kula. Semar nek ngenten iki terus waras. Nek ngonten mboten santosi mangke bibale pasewakan kepareng dinten iki kula nyuwun supados pusaka 3 menika kula aturi maringaken samangke mugi badhe kula boyong wonten Karang Kadempel dados syarat srana wewangunanipun bapak anggenipun bangun kayangan sinuwun Kyai wonten dawuh mangke mien kula badhe rembakan Kang Bagong Nalindra Mbekmarwa sing sang mangyat urda kata kabeh Hirika sang pinarwasa Yai kok Prabu wonten timbalan mesinipun menawi badhe paduka tindakaken menika kala wau kedadipun petang kanthi nalaring teng ganep dipun gelar tuwin dipun gulung sampun ngantos tuna ing tembe wingkingipun menapa to sababipun kula matur ing kados mekaten amargi setunggal namung derajatipun Semar kemawon nuwun sewu kula mboten badhe ngiyas kaliyan Kakang Semar kula mboten badhe ngembe kaliyan Kakang Semar babar pisan mboten namung Kakang Semar menika mestinipun ngila dhateng kawontenanipun namung derajate ngaceplik wong loro saudon telu saurupan wujudipun Semar kok badhe nyuwun ngampil pusaka negari Ngamarta 3 cacahipun tumbak karo welang payung Tungganaga pustaka jamus nyang jimat Kalimasada nuwun pamunten nadyan sedaya sampun sami priksa bilih Semar menika dewa Ngejawantah menika parintisanipun Sang Hyang Bathara Ismaya nanging Semar menika sedunungan kulit daging monggo gesangipun sak pataning jalma wancar sing jeneng menungsa menika dunungan ina lali salah apes lawan mati kuwatos sing mangan kula menawi anggenipun Kakang Semar mbetahaken pusaka 3 cacahipun menika kala wau sengadi kinarya pawadan badhe bangun kayangan nanging gandayang cas gegayuhan sanes kados to upami Semar menika mangke sasampun dunungan pusaka 3 menika kala wau tumunten kepengin mukti ngawibawa Nyakrawati Mbau Denda Semar kepengin urip mulya kebak derajat lan pangkat sinten ngertos jer Semar menika namung menungsa lumrah mila kedadipun taliti lan hormati dipun petang sampun ngantos buntot wingkingipun amargi kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti lho Yai
ana wong ngomong kok nang kuping kok semlet kokean trebel. Bagong sing sabar. Apa ngendikane Koko Prabu mau pancen kudu dipeta. Manggen. Kula lara ati nek perkara niki. Sakit ati kula. Lah kok dadi ana wong sing ora percaya karo lahir batine bapak kula niku teng ati kula ngrasake lara tenan. Nek Semar niku gelem dadi wong duwe derajat. Nek Semar niku gelem dadi wong duwe pangkat. Ora usah kampanye wae do nyoblos Semar kabeh. Nek Semar niku ngomong kedunungan derajat. Derajat pangkat niku tumrape Semar mung sampiran. Derajat pangkat bondo donya niku dudu antes gegayane bapak urip bareng anak padang. Niku kaya Bagong sing sabar. Menang. Sorry. Wong emosi iki mbok kan. Ana sing emosi ngene iki mbok. Karo sapa-sapa kaya ora wedi. Nuwun sewu sinuwun. Sampeyan ngendika mriko, Dik lho. Aku men kepengin Nyai Prabu Darma Kusuma kuwi emut kanan-kanane Kakang Semar. Bapak kirang pripun kali para Pandhawa tak takon. Bapak kurang piye karo para Pandhawa aku tak takon karo sampeyan terus. Kok malah kurang ngajar karo aku ratu. Ratu wae tuwa aku mbangane Kresna. Mula aku ora basa karo kowe ora masalah. Ora ana warate. Sampeyan melarake ati. Bapak Cuwita Pandhawa niku kula wis matur ngarepto, ora golek bayar, ora golek pengalembana, ming netepi kewajiban minangka dadi pamomong. Bapak niku pengen bangun kayangan niku tulus lahir batin. Nyatane bapak omong kali kula niku arep brebes milih mripate. Niku tegese manyen lahir batin bapak pengen bangun kayangan. Bapak ora kepengin duwe derajat pangkat, sarana kepengin melek pusaka telu. Ya kuwi pusaka Tumbang Kyai Pleret. Nesu kok ngler. Aku ya ora nesu ora. Aku turu wis kleru. Lho, kok turu kok mlebu mae tanggane kok tinggresang. Ditendang sing lanang lho kok nang kene. Dadi sampean kok dadi tekan semono le mikir. Bapak niku gak gelem dadi dewa. Sampeyan mung sing Bathara Wisnu. Wisnu niku anake Bathara Guru. Ngerti aku. Semar iki sapa? Sang Hyang Kismaya. Kismaya iki sapa? Kakangane Bathara Guru. Lah kowe iki mung dadi anak keponakane Semar kok glelengmu liwat ukur to. Upama ditonton iki dhuwur derajate dhuwur Semar karo Prabu Kresna. Bagong aja wani karo Koko Prabu Ndorowati. Sampeyan meneng iki ora? Wah, malah nantang karaku. Niki luapan emosi. Ati kula, ampun melu-melu to. Niki perkara kula karo perkarane Prabu Kresna. Wong Jaba ora entuk melu-melu. Awas wae, ngomong. Ketroki kukumu. Wah, aja. Nah, deleke tak gaweke keran kuku. Mergo dora kok wedi nek diketoki kukune. Ora iso nggo nyumbles. Penyakit. Kula dutus bapane mergo kepengin penjangane bapak keturutan. Ha tatane ae. Tatan apa piye? Nek bapak niku duwe niat kepengin kedunungan derajat pangkat gesek karo omongane. Bapak ora bangun kayangan kepengin kedunungan derajat pangkat, kepengin kedunungan bodho donya. Sampeyan rasa ngajar bapak. Bapak tak tempilingi dhewe. Niku tenan ora gara. Walah, kok dadi kaya ngene kanane. Bagong. Non. Mbok yo aja kaya ngono Bagong. Siramen mambu tirtaning kesabaran. Tirta sabar iki lho ndi? Tirta kok sabar? Tirta mriki mbok sabar piye? Ora Bagong ning sabar. Ora iso. Bagong ki angel sabar. Padahal aku ki ngelih telat sithik tak tendang ketele kok. Pamane kok wis nesu ngene ya ora mungkin aku iso sabar. Saiki ngene sinuwun.
nek omongan sampean iki tak kandhake Semar piye kejadiane? Ana tetembungan kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Gegeran gede-gede. Nek Semar nesu Sinuwun Ndarawati omong ngono dole. Heeh, Pak. Tak pethokke. Sampeyan wani petho karo Bapak. Hah? Wani ora? Hei, halo. Mani ora. Nek nganti sampe iso ngalahke bapak aku megu karo sampean 20 taun. 20 taun ya. Ora guyon. Nek kosok baline sampean nek pancen wani mangendika Bagong ucapku iki kandhane Semar. Kula mulih saniki ora nggawa tumbak ora masalah. Ora nggawa payung ora masalah. Kula nggawa mantel. Orang nggawa pustaka Jamus Limasada ora masalah. Ning sing penting aku iso lapor karo bapane. Bapak nang kene diarani sing werna-werna. Bapak nang kene diarani macem-macem. Yo ngono apa piye? Hah? Penyakit ora? Ya mung tidak golek wedang aku malah. Tanggo bunga-bunga mulai. Wontenipun aku ngayu. Emban goblok. Goblok. Aku akhyu. Hah, muni ae. Ya ngono kabeh. Nek pancen sampean kendel mawon iku teges sampean mengiyakan. Napa sing kula aturke? Sinuwun, nyuwun pamit kok lapor karo bapak jenengan. Jagat pangestu wara. Waduh Yayi. Menika mangke menawi ngantos Bagong menika wadul kaliyan Kakang Semar Badrana. Tan murka menika mangke badhe mboten sae kedadosanipun Koko Prabu. Kula suwun kanthi sanget Koko Prabu kedah semeleh ing Batos. Sampun ngantos nulti dhateng kamurkanipun Bagong Arjuna wonten dawuh. Melu aku ayo Bagong kae dioyak Sembrana. Pisuwanan iku ora Bagong nujung dening Nata Ndarawati. Nalika semanten dadi tintrip negari ing Ngamarta. Nata ing Ngamarta Prabu Darma Kusuma datan mubah, datan musik cumentungan nyuwuhi kawontenanipun negari Ngamarta. Nadyan Raden Werkudara mung gereng-gereng bingung nganglangan ing Batos. Datasakuling mangke ana kalaning jagat gayaning para dewa. Pusaka kateluning tumbak Prawelang payung tunggul naga pustaka Jamus Nyang Jimat Limasada oncat saking magedhongan pusaka nututi lampahing Lurah Bagong. Kaliyan putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta ora pati nduga ngono lah kok kaya ngono pambeganing Sinuwun Ndarawati. Monggo adat saben iki karo bapak ki tresna lho. Ora ngira kok omongane ngendikane ning Datulaya negara ing Ngamarta lah kok dadi nglarake ati. Semar dikira bakal kepengin derajat pangkat, Semar dikira bakal kepengin bondo kembang, kepengin boyong pusaka telu dianggep ora kepengin bangun kayangan. Walah Sinuwun kebangetan kowe ngece karo bapakku.
Bapakku ketok banget wong sing ora tau melek derajat pangkat. Nek gelem melek derajat pangkat wis biyen-biyen bapakku iki sugih. Lara ati. Andake bapakku tenan. Ora nganti bapakku tak lapori, Pak, kowe dunekke ngene karo Prabu Kresna. Nek nganti bapak ngamuk, bapak ki anggere ngamuk ngentut wae. Monggo ambune pol-polan. Aku iki bar dituti nama 3 dina. Iya, wis nek ora tak kapoke kowe arep tuman wae ka Sinuwun Darawati. Nek ora tak gawe kowe iki kapok karo bapak, kowe mesti arep ngece sabet karo bapak. Pak. Mir. Aku sing mulih, Pak, ora iso nggawa pusaka 3 ya kuwi tumbak karo welang. Payung Tunggal Naga Pustaka Jamus Lima Sada. Ning ana kata-katane Sinuwun Darawati sing menyakitkan hati. Nglarake ati, Pak. Mula bapak kudu nesu perkara iki nang nganti bapak ora nesu tanggep bapak ora wani karo Prabu Kresna. Setyake tinunun kadanira irang temandang Setyane iku garwanira ing Bagong. Mboten malih niki Ndara Setyaki. Iya. Enten apa, Gus? Kok ketingali kaya ora seneng karo Bagong? Pancen aku lagi ra seneng karo kowe. Kaya dipegat wae. Aja sembrono guneman karo aku ora usah kepenake dhewe iki. Nggih, kersane. Nggih. Kowe wani karo Sinuwun Darawati. Mboten saestu. Ming nuwun sewu sing jeneng piyayi nek ngendika ya sing ditata ora waton ngendika. Dumeh panjenengan iki nalindra terus suwiyah-wiyah karo wong isor, suwiyah-wiyah karo kawula, suwiyah-wiyah karo abdi, mengko ndak ora kajen. Buktine Sinuwun Kresna menika ngunekke bapak kula sing ora nganggo dasar kasunyatan lah nuwun sewu terus ora kajen merga kula waneni. Tegese kowe wani karo Sinuwun Darawati. Wani kula ora karo Sinuwun Darawati, ning wani karo pambegane sing ora bener, pambegane sing salah. Wong bapak niku duwe niat luhur, bapak niku duwe niat apik, kok dianggep niate bapak niku elek. Lah niku ora padha karo Sinuwun Darawati iki nuwun sewu, ratu wicaksana ning nuwun sewu, ora iso nggunakake kawicaksanane. Bagong. Nun. Aja watut bisa ngucap kowe gawe mangkel Setyaki. Lho, masalahe Kowe wani ngunekke karo Sinuwun Darawati. Aku adine lanang, aku Senopati Darawati. Sapa sing nyamah asmaning Sinuwun Prabu Darawati bakal mati saka tangane Bagong anu Setyaki. wale ngedal ora kowe. Saka tanganing Setyaki. Nah, mula nek nesu niku ditata atine. Wong nesu niku omongane sok klera-kleru. Aku wis tau omong karo apa? Lah, Wonten barang iku kleru. Kok sak kepenake dhewe ora. kowe aja guyon. Aku nesu tenan. Wis ngerti nek sampean nesu tenan. Kowe gelem njaluk ngapura karo Sinuwun Darawati lan aja wadul karo bapakmu apa ora? Oh, ndak bisa. Ora iso. Nuwun sewu kula ora salah. Kula nek ora salah kok njaluk ngapura kula moh. Nek kula salah, aja kok karo piyayi, karo bayi wingi sore nek pancen kula salah, kula njaluk ngapura gelem. Nek kula niku ora salah kok njaluk ngapura. Oh, ndak bisa. Yen ngono kowe wani karo Setyaki. Ya ora. Aten kula modar. Kula ora wani karo sampeyan. Yen ora wani kowe manut karo Setyaki. Mboten nek kon manut. Njaluk ngapura karo Sinuwun Darawati. Ora. Tegese wani karo Setyaki. Ora wani. Ya aja gawe bingung. Angel to kowe mesti kan. Bingung kowe mesti. Lah omongane karo kowe bingung kok. Aku ora wani karo sampeyan. Nek kon njaluk ngapura aku emoh. Tegese kowe ngeyel. Bagong iki didapuk dadi wong ngeyel. Nek ora dadi wong ngeyel dudu Bagong. Saiki ngene. Aku ngono. Ngene. Ya wis ngene piye? Ya kowe tak boyong. Nang ngene sapa?
Sinuwun Darawati. Kon ngopo? Njaluk ngapura. Kowe lha iki piye ta iki? Paham ora kowe? Aku ora gelem. Ya ora gelem kowe tak ajar. Lho. Arep ngajar Bagong. Yo dasar pranyata. Kowe lah. Salahku napa? Kowe ora gelem nyuwun ngapura karo Sinuwun Darawati, wajibe tak ajar. Lah nek kowe arep ngajar karo aku, apa dianggep aku wani? Sekecake Setyaki aku tak melayu wae. Melayu banter banget kok meso kerantapan kaya ngono aku. Meso dioyak karo Setyaki diajar sak pol-pol sirahku nganti banyak-banyak ya. Oh alah Mir, tak bilani malah aku keloro-loro ya Mir. Aku jane atiku aku pengen wani lho. Aku ki menungsa. Nang omah disembah karo anak putu. Aku arep lunga tanganku diambong karo anakku karo bojoku. Ana kene mung dicucuki sirahku karo Setyaki. Wis tak niati wis. Ben modar mbok men. Kowe gendasi karo aku Setyaki. Ayo, nek pancen lanang aku arep ngejoni ngene pabaratan. Repot nyambut gawe dirubung mrutu. Ngomong seru cangkeme klebon. Cangkeme diengkopke irunge klebon. Rumah aku anggere bolong kok mesti klebon. Iya ora mlayu. Ngrekoso iki Setyaki nek wis ngamuk awur-awuran. Ya engko nek nganggo tangan tok nganti nyekel godha wesi kuning. Pruk modar aku. Tak omongke bapakku mbok dadine kanan negara. Mripat gedine semono kok ora weruh. Peteng. Peteng jenggelmu. Wah, wis iki patiku nang kene iki. Rono ana Setyaki. Mrene cekel Satpol PP. Gong lungguh sing penak. Mengarep mati kok lungguh sing penak. Mbok wis ngene wae langsung tes ngono gak modar. Kula ngerti nek sampean mesti diutus Ndara Kresna kon nyekel kali kula. Mriko dicekel Ndara Setyaki ajeng mlayu sampean methuke mriki nggih to. Wae pancen apa-apa. Nek pancen ajeng dipateni kula mati ora apa-apa. Ning titip anakku mlima. Mangopeni. Bojo kula aja lho. Ora kowe kok nangisi ngopo? Nangis wae arep mati kok. Gong. Aku arep wong enom kaya ngene iki aku akeh petunge. Petung piye maksude? Aku tekan kene iki ora dikongkon Sinuwun Darawati. Terus Kongkon bapak. padha wae. Antasena Bagong kepruan watu ndase ngoten lho. Sing ngomong ngono sapa? Lah wis jelas ngono wong aku wis gawe rame ning Amarta. Ora. Bapak ki arep wong kaya ngono kene bijaksana. Woi. Kata-kata apa itu? Kok bijaksana, bijaksana. Tegese wicaksana. Kok iso? Aku mau didhawuhi karo bapak. Malah ora meng aku Kakang Garwaca Kakang Antarja. Aku ditimbali karo bapak. Heeh. Lho kok hooh. Nggih. Bapak dawuh karo aku. Bagong kae wong bener. Ming Kresna wae awakmu Ndarawati sing sajake lagi ketukulan watak angkara. Mula terus Subriya karo Semar. Buktine Semar kuwi bener ketitik Bagong mlayu mau
pusaka Ngamarta ya uncak, Gong. Lho. Nama ora sembrono lho. Wak tapu cangkemmu kowe karo Bathara wis ya. Lali aku. Nang ngendika ora sembrono. Tenan, Gong. Mula kuwi dadi tandha nek niate bapakmu kuwi lahir batin. Terus mula Bapak Werkudara dawuh karo aku, nek Bagong kae dipulosana wong Ndarawati luwih-luwih makmu cilik Setyaki, Antasena, Bagong Ayamana. Yakin? Iya. Sumpah? Ayo ora kena guyu lho ya. Guyu ngapusi wae. Ayo. Aku ki ora guyu ngilangi selilit. Satria kok seliliten ora. Ora guyu to? Ora. Lahir batin. Makasih. Iya. Terus saiki tak ewangi ora usah wedi karo majelis Setyaki kono maju meneh. Nek kowe diantem ora usah wedi. Nek kowe lara tak tambani nek mati tak uripke. Terus maju meneh. Ki jane namane omongane ora kena digugu maling namane. Lho, kok piye to? Wong aku ki dicutha pisan kowe moncrot sirahe kok kon maju meneh. Tenan modar. Nek mati tak uripke. Wo, iso wae? Iso. Nganggo apa? Ki banyu sungut. Ki tak peres metu banyune. Wah. Sepet dengkulmu mlocot lho. Tak peres metu banyune tak tambahke ning kowe. Nek kowe lara tak oleske mesti tekaning pati. Nek tak olesi mesti urip. Wah iki teke sembrono iki. Kudune iki nek diolesi iki urip. Aja tekaning pati. Aku ora payu nek doleske kok malah mati iki. Lambemu iki. Oh, mau nek lambemu. Maju. Mah, kula ndak lara. Kula kepengin maju ning ora krasa lara. Lah nek kuwi ya iso. Carane aku tak manjing ning awakmu. Manjing nang kene? Iya. Sedeng po? Sedeng wae. Kowe nek aku wis manjing ning awakmu, kowe diantem ora ngrasake lara, patene ora iso mati. Wis kene gawe yo. Teng ndi? Oh, kene. Napa metu iki? Iki ciut ning ngombo. Moh piye to? Asik lho. Moh. Iki senengane werna-werna. Kowe ngampet ambegan. Ngampet ambegan. Aku tak mlebu ning awakmu kanthi sarana cipta. Oh nggih. Jane iki? Yo. Wis yo. Kowe ngene wis tak njingi, kowe arep ngopo-ngopo iso, wis dadi wong digdaya, dadi wong ampuh. Kowe arep ambles bumi wae iso, Gong. Masa. Tenan aku ora ngapusi. Wis yo toto-toto yo. Aku tak manjing awakmu. Nek aku manjing awakmu dadi wong digdaya. Mbah, trawat wae. Lan jeblok wetenge. Sekarang tak gawe ngrekoso. Wis yo. Papang sinengkang walik sandang walikat godhek kok simbar jojo Gong wis mlebu wis lho kok ora krasa ya edian biasane iki krasa iki ora krasa aku wis ning awakmu empeno wis wedan kok ora mbrenjul ora sedeng ya sedeng enak tenan terus kula niki kowe dadi wong ampuh masa tenan kowe pengen apa pengen mangan monggo maksudnya kowe iki pengen dadi wong ampuh iki pengen ngopo pengen ngantem gunung wah mah aku wis tau ngantem kasus e. Apa pengen ambles bumi? Iso. Iso. Carane pripun? Carane ngampet ambegan manteng ciptamu niat ingsun ambles bumi. Kula coba nggih? Ya.
Iya. Ngopo kok ora sida? Ngene ora ambles. Aspal e. Maduk ngono ya menyonyo tenan. Yakin, kowe yakin iso ambles bumi. Nek nganti ora iso kok nyalahno aku. Nggih. Muni attention. Terus bumi. Nggih. Iso to. Saged e. Peteng banget. Lah iya. Jero bumi iki ora ana listrik. Wah, mah grayah-grayah. Wah, apa iki? Kutelo. Gede tenan. Iki tak panenane. Ning aja nganti wite ambruk dadi. Sing duwe wit iki ngertine telone isih tukul bareng dijabut ning gagang tok. Wegah aku metu. Lah ngopo e? Nggo persiapan lebaran dulu saiki ora moh, ora nyolongi. Aku moh. Ya wis ora. Nek nang njeron bumi mlaku biasa kena. Oh lah ya, wah jan kaya nabraki lemah kaya tembus. Wela. Sapa wae? Ngguyang-guyung. Oh mayit to, asem kok. Kaya nek cengengesan bul meringis. Oh, iki mesti sarean kene iki mesti. Oke tenan lho iki lho. Wah, bisa rata do mujur ngulon kabeh. Lha iki ana sing mujur ngetan iki piye iki? Madhep ngetan malah lho. Oh, arep omong-omongan karo jejere. Jedul ah. Wah. Wah. Kolekan lemah aku. Ning jero bumi jan. Amo Suramanata, Jayamranata. Imbang yen padha-padha. Setyaki. Aja glereng kowe saiki. Wani karo Bagong tak tandur tak sirami tukul rambutan. Cebloke nang lemah dadi apa? Malang kerik ning karo Setyaki. Mau aku kalah karo kowe. Saiki durung karuan. Lho. Wani nantang karo aku. Aja meng kowe Setyaki. Kresna kon maju mrene. Parat. Sumbarmu malah sajak kaya wani dilat wesi abang. Kulino aku dilat wesi. Padake. Yen ngono kowe wani tenan karo Setyaki. Apa sing tak wedene? Dibantangan pecah siramu. Kowe iso mecah sirahe Bagong meguru karo kowe 35 taun. Do tambahi 10. Tambahi 10 isih cerewet to tenan. Mati dening aku. Panggal tak ayunan. Apa wae nek tantangan-tantangane piye? Mati dening aku. Terus isine muni piye? Panggal tak ayuni. Oh, tak kira nek tak ayunan. Basa ora ngerti. Iki mergaring patimu. Tanda hari sekaran sinom Barijoto. Sekaran jinggo. Sekaran jinggo. Aku ki nek tantangan ra tau iso. Tanggo gathel sira. Opo? Tanggo gathel sira. Tanggo gatheng. Mu gatheng tak kira nek gathel lho. Wong edan pecah. Ayo ngecak apa lah turuti. Aja mlayu.
edan. Ana satriya diceblokke jero banget. Piye, ha? Kalah to karaku kowe. Kalah kowe karaku. Aku saploke mundur iki mau ketemu karo sapa ya ngarang sik sapa. Karo Bathara Nrata. Lho. Bathara Nrata. Merengi aku Wahyu Kaprawira. Waduh. Mula aku sawise entuk Wahyu Kaprawira aku digdaya kliwat ukur nang kowe kon nyeblokke luwih jero apa piye? Aja, Bagong, aja. Ini wedi. Ya, sembrono. Ayo. Ye, sak wudel isih kurang jero, ha. Kon ngenetke meneh. Kon ngenetke meneh. Bagong, ora edan, Bagong. Bagong. Kapok kowe sak dodo saiki. Ayo. Muni kowe sak arepane. Bagong aku njaluk ngapura. Bagong aku njaluk ngapura aku wis kapok tenan. Bagong aku njaluk ngapura. Ora bakal tak wenehi pangapura. Kowe wis notoki gundulku nganti moncrot ya. Ora bakal tak wenehi ngapura kowe. Ajeblokke ngentak nganti entek sirahmu blesek nang lemah kuwuker kare-kare. Wah, nek metu ya omong. Metu ora omong-omong. Kene ra ya ora ngerti to. Wah, payah iki ora. Semene iki nek metu ki muni wis ngono. Ora kok meneng wae. Kene le arep ambles bumi mempeng gedaduk aspal sirahku ora. Lah kowe tak pikir-pikir saya suwi saya gleleng, saya sombong, wegah aku. Ning jero panas. Weh, jero ki tak AC. Dengkulmu mlojot. Kono weteng kok dipasangi AC ora. Mas Istiaki Anggir Antasena iki ngrencangi dhateng Bagong. Heeh. Mundura. Aku diutus bapak kon ngayomi Bagong. Mula sampeyan tak dudut saka bumi. Ya, ngene lenggah sing prayoga. Terus saiki aku arep nanting karo sampeyan. Arep tak teruske nyekel Bagong. Menawi kula terusaken, mung suwe dudut sapa-sapa? Aku. Ayo jajal kok piye? Arep aku luwih enom, yo jajal. Jotos-jotosan menang sapa? Mudiar we. Padake iki gentone. Engko jotos-jotosan mempeng muni wani ngono. Oh, sampluki tenan. Nggih, kula namung kestakaken dawuh. Bagong ora salah, Le. Sampeyan dikongkon karo ratu Gustimu kena. Sampeyan iki ngabek karo Siwa Ndarawati kena. Ning nuwun sewu, dawuhing Siwa Ndarawati ku tok petung. Bener apa luput? Nek bener tindakno, nek luput aja tok tindakke, mengko ndak kowe ora dahar nangkane, ndak gabul pulute. Tegese ora ngrasake perkarane ning ngrasake dosane. Iya. Ah, wis kono kundur. Menawi dibutuhkani Siwa Ndarawati, Malah golek dalan liyane dalan kene sing baku sampean kundur, ora usah melu-melu. Pun sewu lho, ora jeneng ngarani pepundhenmu Siwa Ndarawati dina samangka lagi katabetan tumindak sing ora prayoga. Mula aja nganti sampean melu-melu mengko ndak kena dosane perkara iki, ndak suwun Mas Istiaki kundur wae ning garba ruci. Ngoten nggih. Nggih, ya lho pamit kula wangsul. Sampeyan niku pancen satriya sing ndugal kewarisan ning iso ngrampungi saking masalah. Wis saiki kowe bali yo. Kula bali dunek-unekke bapak. Sebabe Kula ora nggawa pusaka telu, payung tunggul naga, tumbak para welang, pustaka jamus miyang jimat lima sada. Nek ora nggawa kuwi kula iso disepatani karo Bapak Semar. Bapak Semar niku karepe kula niku iso mboyong pusaka telu niku, Gus.
Lho. Rongsokane sapa iki? Ora nganakal to. Tak omongi ya. Kuwi tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka Jamus Lima Sada. Kuwi tak kandhani. Arepa pusaka kuwi biyen kedadian saka ratu-ratu Digdaya. Mula aja tok sepelekke. Kowe ngucap sak penamu dhewe kualat karo pusaka kuwi iso lempoh selawase. Wah, mbok ampun ngoten Den. Omong kok senani crebang-crebung. Oh ya ceblang-ceblung. Crebang-crebung kok ceblang-ceblung. Mula nek omong ki diatur ora sak penake dhewe. Nggih nyono ngapura. Wis kuwi gawanen. Nggih. Aturno bapakmu. Nggih. Monggo nek bapakmu takon pusaka telu kuwi diaturke, ora lega atine. Lah terus Pandhawa? Pandhawa sak pirangan wis merono. Aja kuwatir. Monggo Pandhawa bakal komplit gong percaya ora ana tumindak ala ingkang tumama ning becik. Oh nggih. Nyuwun pamit nggih, Den. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kok.